Assalamualaikum Bolo, njabut meneh Bolo iki yo. Ya iki njabut iki. Budin Medan Super 14 bulan. Njabut. Jon ambil Bolo. Bolo iki. Lumayan. Jon kan ambil wengi. Di. Bolo. Bolo ambil anu kontol Bolo. Ngono. Kejeruan iki. Super tenan. 9 bulan yo. 9 bulan iki. Anu semolon metu anu 9 ton lho. Iki dengi njabut semolon entuk pirang ton? 9 ton. Semolon 9 ton. Oh iki 3 kilo semolon. Ayo. Telan Bolo. Jadi semolon iku yo, Bolo setengah seperapat iku dadi 9 ton. Dadine nek seperapat 18 ton. Master. Iya, arep dijabutne karo master jabut. Ayo Bang Rian. Rian nih. Weh telon isine. Didudoke dhisik, dijabut didudoke dhisik. Jangan asli gak sama sing ayu iki. Super toh. Sing iki luwih super nek iki, Bro. Weh telon isine iki lho. Banyak bagus sekali nih. Rapat 18 ton. Untuk Bang Master. Ayo Bang Master. Ayo. Jabut. Ayo. Tapi gur siji aja saru-saru omongane. Ora. Bang Master saru. Madhep rene to. Di video iki madhep rene. Ayo coy. Halo coy, piye? Bang Master coy. Bang Master coy, golek bojo coy. Coy. Sing minat Bolo iki Bang Master golek bojo ya. Dudo iki. Dudo. Rasane kerjane jangklik. Delon. Isine lho delon. Super tenan Bolo. Iki Bang Manto yo melok iki nyateki. Iki Bang Manto. Iki Aris ngandi Aris? Coba kan. Iki mobil siapa toh? Silo toh, harusnya Aris melok toh. Lanjut pakan deh. Bang Manto tuh. Kira tuwek tenan nek paron yo. Kondi. Pindai ladang kuwi karo golek pakan arepan. Bongkor ora bongkor sebule. Yo. Kota bote iki bela iki. Kuwi sing metutuk ngarep kuwi apa lho kuwi? Tutuk iki. Apa iki sing metutuk ngarep kuwi? Kontol ini. Metutuk. Makan bela ini. Apa kontol?